Lamat wis katon tejane yen bab brangkatan men cerang aduh mirakene sinangan ambos yen besangut mimbo batut nyotot jati komrang hati aduh lestarinya tan lilo bisa sarekmo nadyan bebek saning kalingan kadang saklenger emas kaya nos pecatan rasa sesat ning atiku pacaane sarenggo asri seroban telekutan sing ngor eman musuh penyan among nimas parno ning lamat wos katon pejane embo brangkatan men mas wiragane sinawan ambos yen besangut mimbo batut nyotot sami komrang aduh lestarinya panilo bisa saremo
yen bebrasane kali kengkodong sak lembar nemas kaya wis koncanan rasa Pacaane sarwa asli Surabaya tenaku sasupor memas los lumayan amon nemas porone se Cari mong sadela Bewinyata Pinalinga sadani Parapu Jangga Aja tunai Yanaki kanggonan jaya Salamun namun Kasar batin dak surah ya mas suratira kaya nerat suratira jaya nerat kapur dene pangastuti ang becek mas dikatite angalah bakal katara ora hati hayu nanging hayu Maneman, maneman, maneman Wang manes para puhu jangga aja temeh yen lagi kanggonan jaya salamun namuni kang sarwati dak surah ya mas suratira jaya nerat suratira jaya nerat kapur dene pangastuti ang becek
kalap hati kang alap bakal hetorno sarwa parwa tunggal besan ning bas orot Bapak monggo ngersake lagu napa? Mbok pilih wonten pamrutan lagu. Kutut Panggung. Oh nggih. Bapak ini ternyata kelangnane Kutut Panggung, Gong. Wis, niki berarti minangkani pamrutan saking Mas Hendy. Sing disuwun Mbak Teki kalian Cak Lur. Pak Ajat, I miss you. Pak Ajat. Wayahe. Oh, Pak Ajat. Nggih. Kutut Panggung, Pak nggih. Oh. Oke, nggih, Bu. Neng pelah Kati gilo aku. Keringan Suara lanang. arep gila karo aku ning aku tetep I love you. Suara lanang. Iya. Pripun? Suara lanang. Sonten Kakung. Nggih. Iki diwalik. Diwalik. Tekno, Mas. Tekno. Anggung emah Kegeden, Mas. Kegeden. Iya, kowe buta malahan kowe. Tak cilik kene wae. Cilik kene. Kempite. Dikempit. Anggung emah manas hati
luar biasa ya. Meneh. Ngor ketak kong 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 pokoknya entut trut Ngor ketak kong mangga lo Pak Puji. Monggo. Kok hari ini kamu kenapa sama Pak Puji cinta Aku ki banget? lagi I love you karo Pak Puji. I love you. I love you ki apa Pak Puji ora ngerti kok. Ora I love you. Apa? I love you. I love you. Iya. Mangga ala mangga Aku boleh nggak I love you sama, Boleh dong. sama Pak Puji? tapi dikit aja. Ya Allah. Nanti aku cemburu. Pak Puji I love you ya. Makasih sudah datengin pacarku. Mbak Teki, Halo. ini ada iklan dulu ya. Ya. Mungkin buat Bapak Ibu tamu undangan diinformasikan yang merasa mempunyai plat B8447SV. Mohon digeser karena ada kendaraan yang mau keluar. B8447SV. Matur sembah nuwun. Midhangeteng angsa para mitra kami hanolya Sugeng siapapun yang disebut namanya Ya. harus bayar. harus bayar. Sugeng. Yang pertama rawuhipun Mas Endi. Iya. Pak Rani. Sini. Wul. Wul. Bol, nek rawel dilumahke. Aku suka. Suka ya. Ya. Sugeng rawuhipun Mas Endi. Bol. Ya wes pertama gak apa-apa. Oke. Sugeng rawuhipun Mas Endi. Iki Ya. buat contoh loh Mas Endi. Kuwi DP ya. Oh DP. Aku masa DP kok semene. Tapi ada DP nih. Ma. Sugeng rawuh. Mau aku Pak Eni. Pak Maryanto. Sugeng. Pak Sing endi? Maryanto. Sugeng lenggahipun Pak Maryanto. Melayu. Nah. Iya. Sugeng lenggahipun Pak Maryanto. Pak Maryanto. Aduh. Pak Maryanto. Ora Sajake metu oke ya. sajake. Kok angel metu Mas Ibu Sri Mulyani. Sugeng lenggahipun oleh 100. Matur nuwun Pak nggih. Lah Bu Sri Nggih. dereng Bu Sri. Ibu sampun matur nuwun. Wis sok didul Wis. mau Sini sayang. Sini. Dan Meneh. Siapa? Iya biasalah. Sugeng lenggahipun Pak Puji. Melayu. Ngerti wae. Sugeng lenggahipun
ipun lo Pak Puji oleh 50. Mbok tambah nyelawe. Ose. Oh selawe kurang lah. Kurang. Oh Asinan. Suk sang mana, Bu? Pokoknya sugeng rawuhipun Sugeng lenggahipun Pak Sehu. Pak Sehu. Layu. Pisan. Nah. Sik. Sugeng lenggah. Oh Bu Sehu. Bu Sehu. J. Sugeng kendang-endang to Bu. Ora kena ditunggu. Oh J. Sabar. Oke. Dikeluarinya dikit-dikit ya, Bu. Terima kasih Ibu. Iya. Salim dulu Ibu. Salim dulu. Alhamdulillah. Nah. Bapak terima kasih ya Pak walaupun wakil sama Ibu. Siapa lagi, Bu? Siapa lagi nih? Habis Oke, ya? Oh, terima habis. kasih. Mbok isik to? Lah iya. Ngomong aku sik kuat mlayu. Ibu Ros. Lenggahipun Bu Haji Pariem. Sing endi? Nah, Bu Bu Haji Haji Pariem Pariem mana? yang mana? Yang mana? Ini. Ya udah. Ini Ibu Ros. Nah. Itu Bu Ros. Itu. Oh, yang ini toh. Itu Ibu Haji Pariem yang itu. No. Oh, salah toh. No. Sing endi? Jangan peluk-peluk. Sing Jangan endi? peluk. Sing kae Ini lho, bener. biayine. Sing kae. Oh, ini. Oh, sing itu. Nah. Sugeng lenggahipun Bu Bu Pariem. Kleru jare kok. Kleru Oh, sing ini bener kok. siapa? Lagi sapa? Lagi sama. Wes gak apa-apa kleru, Mas. Oh ya. Ya, Jan. Ibu mana? Pak Haji. Oh, iki bojone. Oh, sungguh indahnya pengantin baru tak entop. Aku gemes aku. Kau oleh nengin ora oleh gemes. Ora oleh. Ora oleh. Oke. Gak mau. Setar, iki germone sapa? Ini. Oh, iki germone iki kok. Germone tak kenal germone Oh, iki. Iki lho. Ayo, mangga Cah. Sore ya Mas markututin jalo ngombe. Eyo. Omben. Pak Haji diombeni. Sing pundi? Haji. Oh, nggih mengke mawon. No. Ata omben. Manuke sinten? Manuke sinten? Pak Haji. Oh, Pak Haji. Haji. Pak Haji kudu manuk kuntut. Gue mah. Kudu. Apa manuk? Kudu kutut. Terus? Burung hantu. Hantu. Nggih, Pak Haji yang mana Pak Haji? Ini Pak Haji. Nggih. Manuke Pak Haji. Atak pites. Sono. Kok dipindah? Arep tak pites dipadoni Kok dipites? Ora oleh. Ojo lah. Oh, ditukani Bu Haji. Oh, Bu Haji. Ditukani Enggak Bu boleh Haji. ya, Bu? Enggak Nggak boleh. boleh. Terus Manukmu tak pites. Ojo. Pun aku dikutut. Terus empret. Pakan nono mano wiyata pakan nono sepete warase
Kublak itu ta. Ya. Kuwi senengane ngublek-ngublek tok nek ra wani tanggung jawab. Kuwi ya kayak senengane memperkeruh suasana kayak senengane kayak sing ndang kae Kenal sprene itu ya ora gelem tanggung jawab. Senengane ngublek bareng terus ra gelem tanggung jawab. Duh lah Pak Puji. Ada apa kalian itu? Aku punya sesuatu nih Pak Puji. Sore suane ya lapepe Tutut mangkung manas hati. Oh bagus, sudah nyanyikan kutut. Matur suwun, Iya, Cak terima kasih. Nur, Kakek Teki. Iya saya. Aku kok curiga tau, kok sing disebut Pak Puji Iya. terus. Tapi mamang harus betul. Kenapa begitu? Kenapa Pak Puji kalau milih Cak Nur? Kenapa? Iya kenapa? Gak resiko. Iya. Dan ya. Oh, gitu Coba ya? kalau milih yang negeri, resikonya besar sekali. Resikonya ini Lah tahu nak sing ya? model-model ngopeni ngene iki ora resiko sama sekali. Betul sekali. Berarti Aku Pak dukung omonganmu. Pak, kenapa nggak pilih aku aja ngopeni aku? Cak Nur, Ya. Pak Puji berarti pinter ya. Ya, Aku harus mengajukan diri, Pak, pilih saya aja, Pak. jangan Orang. mau Pak, jangan mau. Dia ada panunya Pak. Kok kamu tahu? Hah? Makanya kamu tinggalin ya. Aku kan pernah lihat. Jadi mau minang tema Buddha Saki Mas Hadi Terima kasih. Aku panggung. Bagi dari keluarga besar Saiful Hajat. Ayo Mas Gendir kene. Jogetan Den. Orek-orek puniki kesenianipun sampe sing sayo Mas terukun orek-orek mantore kancang nyelekut nes nenes wicarane
Nggih, matur nuwun Pak Tarno. Kowe disangoni Pak Puji ae ngene tok, oke? Ayo. Kurang ajar. Disangoni pribadi deh kowe yo mari. Disangoni pribadi pe wong kok nyawerke kok. Kok nyawerke kepiye wong iki kok nyawerke ning gedir. Rasa meri kowe iki. Kurang ajar iki, kurang Nok, ajar. salam-salam. Mbak Iya. Sri yang ada di Pulau Gadung ya. Jare arep hajatan. Saiki. Iki lho. Iki mah. Aku ora ketok. Ora ketok moh karo kowe. Ayo Mas Endi, siapa saja? Ayo yuk. Say, ayo. Nganti iki. Campur sari puji laras. Bapak Mas Edi. Dok lamun penyanyi ne wayu wayu. Para lamun puji laras saking pondok lamun penyanyi ne ayu ayu. Oh iya sih. Oh iya. Oh iya.
tresnaku ngokro dinanggo sing gedhe pangapuramu janji sing tenan aja sing Ora nyerentengi wedokan. Lanjut. Puji laro. aja gampang nesune kok aja gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu ora ana wong liya dek kejaba nyomong sliramu harga cintaku paling istimewa bagiku yen pancen mengkono dek aku ngerti salah hati-hatianku sing gedhe pangapuramu janji sing lewong mas aja seneng renteni wedokan bakal ayam tetep ayo haji Puji laras. Asik. Asik. Siap-siap ini manusia pemakan kelapa. Kang
kang saking wuke suara kurang pramana ning wasesan ngongro ngongro marang benderna satya ayu pijer ngincangake jare Alis sayang. Alis. oh alis toh Alis lah. pijer ngincangake alis Sayang nek jareku tak lah ya cengke ngono sih. terus tresno sasi demen Mas Endi. Pak Endi yang mana di kau ada di mana kah Oh Belum. itu. betul Mas ya Endi. Yang dekat-dekat Pak Muji. oke Luwe becik patenana timbang perpisahan ringkang kang sulistya taremang bisa mutono marang kula warga gerwalan putra lewat kencangnya alisno tukang kadang sak sayang balambung latihan bos linsir yoswaku aku isih mampu memuaskan dirimu monggo Mbak Teki monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katoko nrimo jiwa ragaku kakurung cakur lekan mamperong ruko selaki urip ana kutha deman
sing Nek ndi? HE itu harusnya HE, bayar. Mas bayar. Nur pilih Mas Endi apa Pak Puji? Oh, kacau satu aku pilih Pak Puji. Iya. Boleh, boleh. Aku Mas Endi dong. Kajian cilik ning mentes. Serius. Serius. Boleh aku nyoba? Boleh. Aku dong Pak Puji. Oke. Nah, Aku dong Pak, tambahin lagi dong itu Pak. semua ya? Itu bukan. 2 dong Pak. Ini. Nah, Ya. cici. Hurep on Lo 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 lo. kota gede. Tapi masuk koke. Memanekmu. Goyang aku. Mas Endi, teman-temannya siapa aja? Si Temawan. Teman-temannya si Temawan. Panitianya si Temawan.
tuh nggak pernah bohongin aku loh Kak. Mungkin nanti sebelum kita hadirkan artis-artis pendukung ya Kak Gendir, mungkin dihadirkan teman-teman penuasa campur sari. Iki tak ngaturake anu ya sing kagungan dalem. Jarene Gunung Kidul. Gunung Kidul saestu. Desane ini dari Solo, tapi ya udah lama hijrah di Jakarta Kak. Oke ya siap. Monggo Mas. Tak nyanyi koleksipun saya bening kula Bapak Mantos. Nun sewu Mas Didi derek latihan. Tepus. Ngarang mojo. Semanu. Rokok. Ketonku setahun neng ati gelo rasane kuciwa. Sithik-sithik mung ngalamun lan nelongso rino klawan wengi gumunku setahun yen lagi bingung saya tambah bengong iwak grame pangan welut piye maneh wis barang kebaco pripun kepriben minta ampun ketiban amben boten purun nanging kajengen nambahi bingung jarene wong getun yen digeget boten mantun jarene saka Gunung Kidul ngendi Dek? Gunung Kidul pun Ibu Lah kok ya takon lho. Rongkop Kak Gendir nggih. Walah, saestu. Pak Tim niku asli saking Gunung Kidul. Ngrongkop. Rongkop Desane niku Solo. Rungkap niku daerah pundi to? Celak Semen nggih. Baran lho Kak. Kene wong rongkop ndak bong. Niki nggih Rongkop niki Bu. Niki asli turunan Gunung Kidul. Nggih. Oh, nggih. Nak trahku mau Gunung Kidul tapi lahiranku Lampung. So iya. Lho tenan bunder aku Kak. Reneng kok Gunung Kidul kok eneng Gunung bencong. Kidul lah terus kayak wujudmu ki. Lanang tenan. Lah kayak kono. Kono ki lanang wedok. Gagah. no. Iya cocok. Kudu banci lho Kak. Sinten sing urun agar sane mantun gitu iya ketonku nganti setahun aduh ampun terima sakit wodon kela kamriko kula kintunaken dumateng keluarga ageng saking Gunung Kidul mbok bilih wonten menika paguyuban saking IKG enten IKG nggih IK Ragil lan sedanten mawon IKS ingkang boten saged kula piji setunggal boko setunggal tentunipun kanthi atur sugeng lelegan kanthi mardo mardikaning bgalih lumantar puji laras pripun kepriben minta ampun ketiban amben boten purun nanging kajengen nambahi bingung
tersisih aku. Di bolo. Kayak judul lagu aja lo Kak Tersisih. Hidup Gunung Kidul. Yuk, iya itu. Sinten sing purun kersane mantun nggih tombong alangun keton kung nganti setahun aduh ampun terima sakit lutun jan kaya almarhum Pak Dimantos Ketun suaramu ya kaya almarhum Mas Mantos kok Mas. Aku ya pengen ngano ki nyanyi lagu-lagu Gunung Kidulan. tenanan ora Ya iya no ya. Wong Gunung Kidul suarane cocok-cocok. Contohnya kaya aku ini Panjerino Mas. wis Lagi tak Bu nggih. Niki spesial kagem keluarga besar Gunung Kidul nggih. Juga tapi spesial buat Bapak Ibu tamu undangan sambil menikmati santap malam. Tentunya masih diburu bersama Campur Sari Puji Leres, pimpinan dari Bapak Pujiatno. Tentunya masih live streaming Anugerah Mandiri Jakarta Neo. juga Ivana Sound System ya. Iya. Iki karuane digarap gecol apa goleng iki? Ya ojo digarap guling lho Kak. Ya Monggo, Mas. monggo. Sayang. Aku nyanyi di sini aja biar bagus. Ya sekali lagi masih tapi spesial buat kedua mempelai, buat Mbak Indah juga Mas Soki ya. Sawengitan bisa nentro kawan-kawan katonan ning netro tak sesuwun mugi enggal enjang kakasing ati sing kapan yen lintange panjarino mo suburan sumunar malelo aku wis mangantu-antu tenang aneh stasiun balapan prasasat kaya sewindu ngantu-antu nganteni tekamu Betotuk ngerakit asmara nadyan lino neng ing rasa mung sedelo Panjarino melu setyo ngrewangi ngenteni yen sepur senja wis katon
Yep. Prasasat kaya sewindu Antu-antu ngenteni tekamu Betoto ngeraketas moro natyane hino neng ing rasa mung sedelo Gunung Kidul ki ngono. Kandhane yo semangate luar biasa ya. Kak. Golek walang karo renget Kandhane ini sik musim Malang lho, Kak. Gunung Kidul. lintange panjerino melu setyo ngremak ngepeni yen sepur senja wis katon Jadi segala gaman cerita ke sampur katur matang Bapak Ibu tamu undangan bersama Puji Leras Sampur Sari. Oke, katakan segera oke, selamat datang buat Bapak Ibu tamu undangan berhadir. Tentunya sambil kita tunggu nanti kedatangan artis-artis pendukung dari kami Sombongan Puji Leras Sampur Sari dipun sesepi Bapak Pujiatno. Oke, katakan sugeng dalu Bapak Ibu tamu undangan yang baru hadir. Tentunya sambil kita tunggu nanti request lagu nggih mbok pilih mangke badhe ngesake lagu monggo yang mau kirim-kirim lagu bersama Campur Sari Puji Leres. Tentunya masih ditunggu request lagunya. Juga masih terbikin spesial buat keluarga besar Gunung Kidul nggih, buat Saiful Hajat, juga dia buat kedua mempelai yang berbahagia. Tentunya sekali lagi semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah amin. Dan Mbak Indah sama Mas Oki nanti cepat diberi momongan putra putri yang soleh dan soleha. Sih, Kak. Oh iya, cocok nih yang ternyata sudah hadir di tengah-tengah dan semuanya nggih artis-artis pendukung dari kami Sombongan Puji Leres. Tentunya jumpa untuk sesi yang ketiga bersama Campur Sari Puji Leres. Dan disapa kembali buat seluruh pecinta live streaming dimanapun Anda berada. Buat Mas Hendy yang di Pulau Gadung nggih sama Mbak Tun nggih. Juga Mas Mandor, terus yang ada di Sragen tentunya banyak sekali. Mungkin tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Tentunya sekali lagi matur sembah nuwun, terima kasih. Tentunya masih setia bersama Puji Leres Campur Sari, juga Anugerah Mandiri Jakarta Neo Puji Leres. Tentunya sudah hadir bersama oleh artis Riki Tunggal Bagos Tunggal langsung kemon segaripun monggo. Dari Cak Nur dulu aja sini yuk. Monggo. Bareng-bareng dulu kita buka bersama oleh artis. Tentunya juga masih spesial buat Bapak Ibu tamu undangan. Monggo, nggih langsung kemon Mbak Cak Nur, Mbak Yuli, Kak Yati, Mbak Ayu Laras, Kak Vita, Kak Teki, Dede Puput, Kakak Gendir monggo ingkang kula piyambak bagus. Ini artis-artis pendukung dari kami Sombongan Puji Laras. Oh iya, nggih. Yuk. Serene
diatasi yen kebacut bisa gawe bebati Kak Gendir, cacus. Anjir, Bapak Ibu tamu undangan nggih mengatakan salam pambuka saking kula sakadang nggih Puji Laras Sampursari. Anggere ketemu karo dulur-dulur Gunung Kidul ki rasane kur keringan putul karo walang ae. Ya Allah, Kak Yus kayak dang mulai. Emang Kak Gendir udah lama gak pulang ke Gunung Kidul? Wah, niki musim putul niki mulane kok wah jan ngene koyo Karena lahir meneh. Karena wis musim mudan ya Kak ya. Dadi wis musim putul. Ini Dek, iki mau ana pamundutan sing sudah masuk. Oke. Tadi Pak Gendut apa Pak siapa minta diputarkan lagune wonten Rondo Kempling. Rondo Ingkang Kempling. mongko kalih menika Pak Alek apa sapa ya mau Mas njaluk Alek. podang- njaluk podang kuning mau wah lali aku sing penting apa sing marake duwite wis mlebu mau dadi lali aku jenenge. Oh, Ayo, akhir kono, kita mlebu langsung Iki waktu lali. awake dhewe pet-petan apa iki? Oke, ini langsung kita hadirkan dua artis pendukung nggih, langsung Oke. dua artis pendukung bersama Puji Siapa Laras ini? Sampursari. Ayo. Iki jatahe berarti Kak Teki karo Kak Teki sama Dik Puput. Oh iya. Karena yang Boleh. punya merah-merah. Oke, ya. Dan tentunya Kak Gendir, Ya, ya. sambil kita tunggu nanti request lagu nggih, mungkin dari pasukan-pasukan batik coklat, mbok pilih makai batik kersake lagu bersama Campursari Puji Ya. Laras, monggo. Nggih. Buat ibu-ibu yang di depan saya, ibu-ibu yang cantik-cantik semuanya nggih. Monggo tasih ditenggor request lagunipun. Menika saking Baran nggih. Leres nggih Baran. Ah nggih, siap. Pokoke sedulur-sedulur kula pepunden kula saking Baran matur sembah nuwun. Ini keluarga besar, Asipate Baron. betul sekali Kak. Ini tentunya juga terbaik spesial buat keluarga besar Bapak Timin Dala Ibu. Dan tentunya buat kedua mempelai yang sedang Oke, berbahagia. langsung saja monggo. Pak kami persilakan konjo Dumatang Belanjana bersama kehadiran Bagi Puput Meladi Puji Laras. Iya. Campursari Puji Laras. Iya. Tetap live streaming hari ini masih di Anugerah Anugerah Mandiri Mandiri Jakarta. Jakarta. Neo Puji Laras. Remasil. Neo kuwi Orang nganggo anyar. remasil. Neo kuwi anyar maksudnya Mas. Iya. Ini kata sangat requestnya. Iki mau saya Wonten wis apa? mlebu ana rondo kempling Rondo karo kempling. podang kuning. Oh yes, boleh. Podang kuning dulu, mangke dipun bablasaken rondo kembali. Ya, boleh. Sing lanangi Mas Nur ya. Ayo, Oke. ayo. Emang iki lanang? Sini. Lanang apa iki? Tidak jelas ini, ayo. Ya, sini. Aku malah seneng sing ora jelas ini. Yuk, sini. Kene. Yo! Yo! Enak
ayu badhe tindak pundi kakate arep tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur Pak Puji penting ing Semarang mas tuku gelang kok anting-anting joso malam latihan rondo dijamin kambing yo oke. Dari Pak Mul, dan Pak Mul ya minta pamer bojo. Pamer bojo. Oh, pamer bojo. Oke. Gitu. Ibu-ibunya seneng ya? Seneng sama pamer bojo ya? Ibu mau joget? Harus ya. Joget ya sekarang ya. Langsung dikasih ya. Harus joget ya. Kalau nggak joget iki mah didenda iki ngono. Wis apa kae. Ayo. Yang nggak joget bayar. Lah, wis. Begale. Iya. Bu Puji. Oh iya, ya, Ibu mau Ibu goyang Puji katanya. Ya? Iya, oh ya ayo Ibu. Perasaan tadi Bu Puji di rumah deh. Istrinya Pak Puji ya? Loh, saya tahu aku ora ngerti tenan. Aduh, oh bukannya. Ibu istrinya Pak Puji ya? Oh gitu, istrinya Pak Puji sanes. Oh sanes, ya saya pikir istrinya Pak Puji yang punya campur sari. Tiwas aku cemburu. Mas, pamer bojo. Terang-terangan banget. Loh, aku tuh terang-terangan loh. Saya tak tutup-tutup ya. Apa adanya toh. Apa adanya. Jangan ngomong apa-apa. Lah kutang terus terang loh. Iya. Ibu, joget ya. Berdiri ya. Ayo Bu. Boleh dong gelangnya satu. Argali apa piye kowe? Gelang. Tapi gede ya. Gede ya. Bu, biar rame aja. Ayo Ibu, mari Bu, joget ya bareng-bareng. Ini semua ibu-ibu panitia kan? Oke, oh mau perahu layar nanti. Perahu layar itu lagunya Mbak Vita sekali, perahu layar itu ya. Oh, perahu layar. Jadi udah di booking sama Mbak Vita Bu, tunggu ya. Ya, ini pamer bojo dulu. Oke. Tutu klambi anyar sing neng jero lemariku. Terus apa? Sing mbok pamer kening aku ora pengen ning ngopo seneng aku mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku. Sayangnya saya sudah dapat ganti yang lebih baik Bu, amin. Curhat. Oke Bu, kita goyang bareng Bu, bareng Bu Jilalan. Aku teh gede wae. Ibu, ayo dong berdiri. Biar kita kayak senam malam, turunnya seon nanti. Ayo Ibu, ayo. Terima kasih. Koyo ngene rasane wong nandang kangen.
Terima kasih Kak Teki, Iya, sayang. terima kasih Cak Nur, juga Dek Puput ya, luar biasa dan lah kok kui copot, dudutmu kui berarti keseron. Dek, Cak Nur, nggih Kak. atensi saya masuk iki mau saya banyu Alhamdulillah, ini ada permintaan banyu langit. langit. Dan terima kasih iki nek cara nggon aku pasukan ular jati nek cara nggon aku. Kuwi kayak ono enak dipangan loh Kak, digoreng enak kuwi. Kecil seneng ngungkrunge aku. Andani. Berarti ki langsung telu ya Kak ya. Langsung terus kita tampilkan Gudukan. persembahan yang punya banyu langit ini tadi Iya. spesial. Yuk bersama kehadiran Yati, Apsari, siapa ya? Ayu, Laras, Yuli, Ananta, Uci, Laras. Mangga. Jika terima kasih live streaming ya bersama Nugra Pak Alek, Mandiri, terima kasih Jakarta Mas Neo. Alek, Pak Babak, Matur Sembah Nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo. Om Sanjo. Om Sanjo. Ini ya awakmu langsung minangkani ya iki ya. Iki wektune awake dhewe kerep tekan jam 7 tok. Wis lewat yo Lewat. Kebablas tekan jam 12 terus kelewat. Jam 12 isih kewengen. Ora dewani mulih nek jam 12. AA Bebek makasih. Trio ala-ala. Aku ki jan anger kelingan mbok-mbokku ki kelingan ning omah nek pas nujah lesung karo nginteri tiwul Tiwul. kae. Malah marah Kondange Gunung Kidul Tiwul. Maksudku ki ngene lho, mbok kadang kalane campur sari mbok yo tekan jam 12 apa jam 1 ngono lho. Mosok ya ini kok meh bubar. Pingine jam 12 sampai jam 1 Kak. Nok Enok. Nah, ini awake dhewe juga ada tamu kehormatan Mas Iya, Alek. Mas Alek yang ngantar ke Nanti yang Sedalu. tahu seleranya Mas Alek. Aku kan tahu. ada. Iya. Penyanyi ini langsung. Ngomong apik-apik kalau Mas Alek Ya, tuh. pokoknya langsung dipinangkan. Kak Vita. Waktu soalnya. Iki mu jatahe telu-telu to, iki Kak Vita Dewi. Ya kok nak dikancani Kak. Biasanya kami undang yuk ada Puput, Teki, Kusumawati, Vita Sayo, kabeh pokoknya. Nah, terakhir lah mosok yo arep nginep. Tapi ayo ngadeg kabeh nang kabeh yo. Kula menika sadèrèngipun semua panitia monggo ingkang ngrasuk busana batik keluarga ageng saking Gunung Kidul khususipun. Pokoknya semua panitia pupung diabadikan bersama rekan-rekan dari Anugerah Mandiri. Anugerah Mandiri, Yo. ibu-ibu panitia semonggo kapure Monggo. Buksansaran. Tentunya dengan artis lagune perahu layar permintaan saya kadang-kadang panitia kalajengaken ojo dipleroki gambang suling semua panitia semoga kapure merapat bersama kehadiran campur sari Puji Laras. Ayo Bu, ayo ikutan juga semuanya. Juga rekan-rekan panitia berbatik. Pasukan-pasukan batiknya yuk. Ayo Bu Bundamu.